Ruang Mandala Sakti. Dianya musik tarik. Bos ya. Ceker, Mama Lura. Mama Kuci Waringin. Mimiku Eka. Tak elingat sampai aning kula aja macam-macam Susi Arjedi Official. Wong karang getas bocah. Ayo pegas. Bos Ceker, ayo Mama Lurah yang punya belakang. Susi Arjedi Official. Official.
tetep minta nirwana mandala sakti wong ala getas ayo wong ala getas dedenya sawer wong ala getas ajar wong ala getas wong ala getas wong ala getas wong ala getas wong ala Ketua Gibas Tuk Dana Abang Bang mungkin sampean Abang Bang nemu titik bosan Ketua Gibas Tuk Dana sing kudu diinget karo Abang Bang Abang Bang Abang Bang Abang Bang